Aduh, aku pisan yang keselera erang. Becu gape mas no. Aduh. Ah, sambate. Dari kabri pun. Siapa kok? Tidak jajah kalau kau pindah setom. Mungkin keselera hilang kok. Sing tidak jajah ini keselera gak hilang. Tapi sak nyawani melu hilang. Salah jajari ya, lu mengawal enteng. Mau, resiko mas. Dengan yo, ngece onggul dewasa ini awa enak jantol lemune dengan si nenteng lo mas. Semuanya itu jenengan ini waduh karo kembruan wetasem lo mas. Kelek-kelek piung siro aneng nanti hingga tulungono awakku kesempung wari kula kepan wusme Waalaikumsalam. Kene. Santai mawon, Pak. Iya, Pile. Lagi santai iki. Aku apa iki? Aku berantem dengan Pak Ijem. Kok dolan? Kok sing mau, Pak? Lampon, Pak. Sip. Jos. Sinau apa, Pak? Praktek matematika, Pak. Hitung-hitungan. Praktek? Hitung apa? Hitung utangnya Mas Momon. Yalah. Tak kira nek sinau perkalian apa pengurangan apa pembagian ngono. Iki wau sinau pembenahan apa? Ayo sing penting kuwi padha genah. Cek, Pak. Pak. Saman es timbiya ni, matematika ni yang jelina ni, bisa ya pak? Ayo pinter no pak Kliwon. Biyen ki, nggon hitung-hitungan, pak Kliwon ki paling jago dhewe. Mula wis bakulan beras pak Kliwon, nganti sprene kuwi lancar. Mergo, pak Kliwon ki teliti nggon hitung-hitungan. Ngapunten pak, nek nyoto-nyoto jenengan jago matematika, kula tes nggih. Ambo iya. Tambah-tambahan kali pimpinan iku hasilnya oke aku di pak. Oke pimpinan. Masuk toh pak. Iya no. Siji ping telu pinten pak. Telu. Siji tambah telu pinten. Pak. Pak. Berarti kan oke tambah-tambahan toh pak. Dulannya mas yuk. Asing temu ndi? Lumanano, gahi mesti. Jenengane yo aneh Mas, Mas. Ora ndi perasaan blas. Wong sambat kekeselan kok dijak dolan. Kulo niku pengen kopi le nukok ne pandiran niku lho. Masa pandiran. Oh, jeneng-jeneng mawon to, Mas. Kali kulo. Oh, jenengane yo lucu. Wong kulo pengen sakniki kok ngejake sesuk. Dek. Kau ngendi? Nukok keciki bapak ilo mas. Kau ngambil jenis isik tau dik. Setelah jendeni bapak i, ketak rene ya. Dik damai. Pripun mas no. Gilo mas kincer, awake kesel, pengen didak-idak. Gimana mungkin kalau sanjang ke bapak nge? Tapi sing didak-idak bapak ya. Loh. Rasa. Mas itu kembuan wet asem malah kembuan wet ringin. Kesak gendrune sih san. Amin. Amin. Amin.
Apa toh, Pak? Kamene tuku ciki iki nang ndi? Lah piye toh? Ciki warung. Kamene iki. Ngopo? Yang gue gunting cikine, mosok gue nyunati sampeyan. Jadi mbak muka kok kaya ngono kuwi? Digunting gak dibuka, gak dipangan. Wah, gengsi no. Gengsi piye to, Pak? Apa wis ra gelem tak ladeni? Kok gak tak bantu ngono? Ora le ngono. Ning ben kalangan penikmat iki. Ngoncek nganggo tangan kuwi salah satu seni tersendiri. Nah, kuwi enek prinsipe pantang menggunakan alat bantu seperti gunting, peso, dan lain sebagainya. Kudune ngoncek nganggo tangane dhewe. Nek nganggo gunting ngono ya ora asik yo. Mula kuwi nek digunting kuwi kaya menyerang. Ora asik. Dadi ilang senine yo, Pak. Iya no. Apa iki ngoncek nganggo tangan kuwi kok ana ora nganggo tangan yo ora iso srek ning rasa. Ciki tapi klaimnya panganannya ojo menyerah, Pak. Ayo terus berusaha. Iya, Bu. Maju terus, pantang menyerah. Bisa, bisa, bisa. Rawe-rawe lantas malang-malang Madiun Surabaya Banyuwangi. Udah ngopo tau ini. Ngetai ciki ini lho kok dadak dok ngalamun. Wes gak ndang dioncek, gak ndang dipangan. Angel men to. No, oke, no, oke. Wah, nggih boten seni no, Pak. Mam ciki niku senine nek ngoncek ngangge tangan kok enak.
sandi ya iki ya. Sing beda apane ya, Pak? Ciki enak enak diucek nganggo tangan kok. No. Wat kemauan bu? Nane lo. Gak mantepin. Iya ini pak. Enak. Masa tak? Enggak kena deh, boleh nikmat juga katanya. Panggil dulu, boten. Enggak, enak. Pepetok.